Wih, saya beli gas. Iya, Pak. Aho. Filtrasi. Filtrasi loh. Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Mama open house. Oh, open house, oke. Okay. Bebas, tamu siapa saja bisa datang, silakan. Mau icip-icip kue, mau makan. Waalaikumsalam, selamat datang. Mas Paimin dari mana? Hehehe, Mas Paimin. Oh, orang kok ngulang ya? Iya toh. Oh, sudah di rumahnya Mbak Yusri. Wah, Yusri sudah ada pergi ke pasar sama Dita. Banget kan ini kayak gue orang. Siapa? Salim dulu Mama Dora. Salim Mama Dora kan. Ih, pintar sekali. Iya. Baik hati. Selamat datang. Eh ini. Ini siapa Mama Dora? Ini tertua. Tertua. Dan tercantik. Tertua, terkasih dan tercantik. Wih. Anak. Ini ada siapa lagi nih? Ih, lele. Iki sayur nganu. Iya, iya. Oke. Wes, pokoknya los. Eh, saya enggak boleh lo. Hei, makan dulu. Pengen iki lo. Silakan makan ketika siang datang. Panas kicah, lapar melanda, silakan over house. Oke. Makan bebas. Iki Bapak Dura iki. Menu seadanya saya. Tapi aja kiku yo. Kone butuh teher gue wae sing pinggah kono maksude. Heh, kuwe nek ora mau kira iku jar pindah, guys. Pindah. Kaya ae. Hari ini menu lengkap, sayang. Semua ada. Weh, buka buka kabeh, buka kabeh. Oh. Ya. Cak, taruh sana. Oke. Situ, situ Mama Dora. Hari ini Mama sibuk bantu-bantu Mbak Jeno open house yang lapas datang, silakan. Oke, we. Ayo Mbak Min. Mae ora doyan nganu yo nganggone tewelno. We. Lah ngono. Ini. Iki cedoke ning kene. Iki ponakan-ponakan tok iki. Dari keluargane Mae. Saumah tok iki. Saumah tok iki ora ono liya. Mae ayo lho. Ayo Mbah Min. Ayo sini. Ayo Pak E. Yaya Pinara. Pak E pokoke Pinara. Ini Pinara kene, Pak. Nyangka sik to lho. Iko, jipono Mas Hari. Hari. Sego tewel ae enak. Sego tewel Mbak Romo. Iki gak ono, gak ono bijine iki. Ora ono isine winu. Anggur. Anggur tapi sing inu. Weh. Kuahnya sing aki ben seger. Ayo. Weh, Mas Ari apa iki? Ayo, Le. Ayo. Loh, sak kanu sayur tewel winu. Tenang gak puji aku. Iya. Sayur. Ayo makan sayur gak, inu gak. Tenang sayur inu. Sayur tewel kuno tewel. Iki lho, ra daging.
winuk sayure jipone yan. Winuk inuk. Yo pae, pae lah, Mbak. Iya. Pae. Tak jipono. Iki apa iki? Kok esiro piko? Weh. Piye? Sayure gelati, Pak. Ora iso buka ya Ali. Iki adikku sing nomor wedok dhewe iki, guys. Sing siji ning Papua. Sing keri Mas Ari. Di keluargane iki mak aku. Mae, Pak aku. Pak iki wah. Loro dadi pirang-pirang ngene piye, Jan? Loro. Dadi pirang-pirang. Engko, ngene Mbah. Goreng no? Iya, tak luruh itu mang. Sewengi ora turu ibu nih tengah wong bermasak nganu terus nyetriko masih setengah telu kita eh. Wes tahu laundry. Wes di, siji ayo mangan kabeh. Sayure inu ah? Sambel inu sambel. Gak pedes blas. Jepok no sendok ah, dok. Tapi ora usah, ora kacang-kacangan. Jepet tuh, Mbah. Iku pindang sing iki, Pak. Iki pindang. Ayo. Weh, ada Mbak Eli, lain batin. Ayo, Mas. Ayo. Waduh, beneran ini. Ayo, monggo. Langsung. Mangan. Aduh. Ayo, sayang. Lebih gede. Oke, maaf, Nisan. Weh, Mas. Ki maam ge, Mas. Silakan. Sing ngewangi mbake, Mbak Cenut iku, Pak. Pak ning nggone pasar. Mbak pasar. Ki maam ge, ana ki. Iya, do ngene. Delok go apik. Menaki yang dosa oma. Hei, ikannya dimakan. Oh gak. Siti air apa apa, orang pedes. Sing mbak ini nganu. Iku. Mama Dora. Bagian apa Mama Dora? Es laris. Masuk. Kalau no degan pirang-pirang. Boleh. Ana 5. Oke. Sable nganu pindang Mbak ini, dudono Mbak ini. Iku sambel Mbak ini. Sendoke. Pindang. Yo, iki ono ndok, Mbak. Ndok. Anak-anakmu nek pendok. Aki mileh. Weh, piye? Sayure Mbak anu, Bulek Yani. Mantap. Ora nganggo sambel ora pedes, abang tapi ora. Enak. Ndok, Pak. Weh, enak e. Kowe kok ora sambel e? Ndak. Seger kok. Eh? Weh. Wah. Pendok, maem. Yo nanggur nganu. Ki, es sirup.
Minum, minum. Awet, soalnya tak kowe ndak kabeh. Iwake. Tolong ngene gak tomat. Ora ono apa-apane. Pokoke iki gak ono gak pedes padha wae. Nek ora mbuwe sambel. Sambel kok gak bagian sambel. Iki ceritane kan Rano pindang keranjang. Aku saya kunci. Parki lho, Mak. Ini Mak ini. Mbah Nini. Oh, sugar. Dijo, Pak. Dikene lami rene. Kurang aja diapikne kok. Heh, enggak, Mak. Sing nyimitati jlimet. Cilik-cilik. Niki lho nganu kanca-kanca bojone Mas Ari wayu. Atik rupane ora bejajilah niki lho bojone wayu. Heh ya ora gudal. Ora gudal bojone. Lho. Iki sapa? Tamu asing. Tamu asing. Wah. Gua ada. Keuntungan hanya milik Mas Ari. Weh. Sego. Eh. Mateng, eh, orang buat perkenalkan istrimu. Perkenalkan ah, mana istrinya? Inti bujodem. Iko lo pak, nengono pak, bujuku pak. Oh, gipa malah delek nengke, guys. Ya Allah, oh. Pokoknya gerbes kuduku ya serai tong. Weh. Maho pedes tahu pedes. Ayo Mas Wahid. Ah, sayangnya Mas Jaki iki gak ijin nganu bali ning pondok ya, wah. Kowe ya tak dudono rene iki. Mas Wahid nganu kok. Ketek. Ketek. Ketek, guys. Kecek, ketek apa kecek? Ketek. Guys. Bojone Mbak Dita. Mas Paimin. Eh, delok kok iki. Sambelin tok sing dintekno. Mama eta setengah lemper habis. Wes sayure keluar iki jos sayang. Nek to, keluar rek. Nempel. Ditambahi sambel lho. Wes. Mari makan semua. Mari. Tapi daging tidak rapayu ya. Yo, maho iki ya. Dagingku rapayu. Wes bedino daging. Wes bosen ndara ya. Iki mah request Mbak Eni lek. Yo podo karo niki, Nduk. Mak Nila, itu sanggir melek, Mak Nila. Iya, Nila, sanggir melek. Iki, sanggir melek. Mana apa, Le? Asem. Dia, Asem. Oh, asem, guys. Oh, asem. Mana apa? Ngamuk, gue, asem. Asem. Iki, piye, iki? Amin, jaluk kecak, iki. Eh, siapa ini, ayo? Nah ini kloter kedua guys, dang gas, ayo, ayo, wah ini kloter kedua, ayo, ayo Mbak Cenut, sini, di mang. Mangga. SM ini sirup mang Mbak Cenut. Lah aku arep mbok kono wis mbok kon gawe piye. SS sirup apa-apa ngono. Nek ya mbok unggah. Akhiran mang. Siapa itu mbok penting. Nangger di dosok anu an. Le, Pakle. Ora enak kok ae. Hei, mangan sik. Mangan sik. Pak.
Eh, di mang? Riki mang? Ning jupo. Heeh. Oke ah, ono bu mang. Beli. Siapa iki? Ya Allah. Ya Allah, ini siapa? Hayya. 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 Weh, gas dhisik. Los. Weh, gas sik. Ayo mangan dhisik. Ayo do mangan sayang. Ki. Ki. Eh, mangan langsung. Ki, iki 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 piringe siji ya. Loh, iki sa piringe. Iki lagi. Iki lho piringe. Ayo makan dulu. Mangan do mangan do. Wah. Weh, iya aku nek mono nek mbok tutup apa? Heeh, lha wis ati ora apa-apa. Wah, ora apa. Wah, ora diterima kok iki ora. Ora sungkem lele. Disami wae karo aku. Eh, iki luweh enake apa tewel? Iki sayur pindang. Tapi paling favorit iki. Paling favorit tewel. Sego tewel. Iku pindang. Ha iku paling favorit iku. Wah, seger sak mbok kira iku. Wis. Sireng mang ora mang sego, mang sambel. Suwireng iku mang sireng tok. Semrono mang lho. Wis. Sendoke. Toh lali nggo sendok ya. Oh. Ayo. Sayur ah. Kudune ah. Ora sayur ya ora enak, iku sayure enak kok. Luwak pindang. Luwak pindang enak. Ora kono. Ora kok garas. Enak tapi wis go. Enak enak. Lah iya. Aku pindang, Dok. Terus pindang. Sik review dulu Mas Riki. Monggo, Pak Dul. Wah, aku wis entek rong piring go disiki ya. Heh, Le. Kuwe nek pindang sambelem yo iki ya, Le. Endi? Lho, pindang rek sambel iko. Wong kudune nganggo kecap pindang iku. Wah. Ah, iku kowe nek sego pindang iku nganggo sambel iku. Tapi kuwae kudune akeh. Modele kok gandul. Ha, iku. Pele. Review dulu sayurnya. Mantap. Mantap banget. Mantap. Eh, iki sekalian-sekalian, guys. Dok. Weh. Dok. Kurang inu. Wis ndi, Mang? Umidane. Iko lagi digekno neh. Eh, entek segentonge. Ora apa-apa. Mangan, Dok. Iki. Dok, daging iki. Yo, mau pas makan awan. Pas makan awan. Iku Mbak Imah. Mbak Imah, Allah minum, cipokna.